Hus. Nganggo Bathara. Ah nesu. Nesu nganggo Bathara. Bathara sapa? Saiki ngene, sampean bali nang kayangan. Bali nang kayangan. Aja pisan-pisan ganggu gawe bapak. Aku ora ngarepke pelem pertangga jiwa jambu dipone malah ora masalah. Ora sida bangun. Ayo mulai kana. Jaya orang gak apa-apa malah gak masalah paling orang ya peyek-peyek apa-apa apa rambak rambak kebo sehingga semua orang yang cakep dewe gantil dewe senengannya orang. Hah? Ayo anu apa? Ki ulun Bali nanging bareng kelawan jeneng kita. Loh ngapa aku masalahku gak tak tekan kayangan mergo kita wiswani karo ulun. Kita kudu ulun cemplung aku nang kawah condro di muka. Oh iya, ayo, tak turuti. Kowe ngerti ora kawah condro di muka iya apa? Kolam renang dongkol mata. Kawah condro di muka iki isine geni, cemplungke wong sing dosa-dosa kuwi kata-kata lain iki neraka. Weh, lho salahku apa? Kok aku dicemplungke nang ngendi? Neraka, neraka, ha? Kita wani karo dewa. Wani iki ra mergo kelakuanmu. Nek sampean ora ngendak karo bapak, aku ora bakal wani karo sampean. Sapa wae sing arep ngina karo bapakku? Sing arep ngidai dak martabate Bapak Semar. Aja kok menungso. Dewa wae aku ora wedi legane ngatiku. Ayo, arep tanganmu papat. Kowe iso nggawa pedang, iso nggawa clurit, iso nggawa tombak, iso nggawa apa-apa. Nek aku ora wedi mungsa kowe. Yen ngono karang kadempel bakal ulun bumi angus. Karang kadempel gane Semar. Kleru kowe ya kono bumi angusen. Bagong edane lah. Bagong desamu iki jenenge apa? Pringapos. Kok karang kadempel guru kok kleru. Dewa kok luput. Iya apa lho ora sengaja kleru isin aku wirang bareng sapa ya pak iki iki kok ana lho iki kok aneh ta iki kok keleke papat anjen Bagong iki cah ora adong. Manik moyo sing gedhe pangapuramu ya pancen aku sing ngrawuhake marang kowe Bathara Guru. Kakang Isma ya mboten dados menapa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya. Giripati. Kula pun dinggo jimat paribing dayana ning kasantosan. Sapa ya, Pak? Panjen Saidian. Kowe mau butuh sapa? Butuh dewa. Ayo kuwi dewa. Kok kaya pemain sirkus. Kurang ajar tenan. Pukulun bekti kula kunjuk pukulun. Iya ya nulo garing ulun nampa. Pangestu ulun tampanana, kula pun ninggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken pukulun. Iya ya nulo garing. Kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya ya Petruk ndak tampa liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat. Dipun sekecaken nggih pukulun. Iya ya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Wo iki to jenenge pukulun to. Pukulun sapa? Aku mana pukulan pukulun pukulan pukulun. Bathara Guru. Lho kok ora nggawa stop map. Bathara Guru iki dewaning para dewa. Wah, pukulun, selamat pukulun. Selamat apa? Selamat Hari Guru. Pahlawan tanpa tanda jasa. Hah, pancen cah edian. Anggepe guru SD niku apa piye? Sampean sinten pukulun? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru napa ulun? Lho, ulun Bathara Guru. Kita Bagong. Kula Bagong sanes kita. Wah, iki nek ora digenahke suwe lho trek iki, Tru.
mergo iki angel bocah iki donge angel acah bloken kok dadi pengarep kuwi lho. Jak omongan cara dewa kok ora ngerti. Kula ngaturaken sembah mabekti kula konjo nggih, Bathara Guru. Ulun tampa. Lho ulun meneh. Ora liwat pangestulun kita tampani. Kita nang ndi mau, Pak? Ora ngerti. Kok sing ngaturke bekti aku kok sing diparahi pangestu kok kita? Kita iki kowe. Oh, aku kita. Iya. Ah terus nek aku nyeluk Bathara Guru, Pukulun. Pukulun. Nek Bathara Guru ngarani aku kita. Nek Bathara Guru ngarani awake dhewe ulun. Oh. Wis paham. Dipun sekecak kenanganipun lenggah nggih kita. Lho lho lho. Kok kita piye? Kita iki jare kowe. Kowe aku ngarani kita iki ra mbanggae bingung lho. Ming masalah ketekan dhewe aku iso stroke lho iki. Wis moke iki manut wae sing ngomong kok ben bapak. Bathara Guru. Kula wonten dawuh. Kakange Semaya. Sing gedhe pangapura aku ngaruhake kowe ana bab ing bakal ndak andhake marang kowe. Inggih. Kakange Semaya badhe paring pangandika menapa? Ah iki ngene. Kowe mundur sik kowe. Cah petuk ora dong. Tak tembungke. Tembungke apa? Jare mau butuh. Belem. Oh. Rong keranjang. Ish. Manut le maringi. Sing mateng lho, Pak. Ana aku ki rak ditangisi karo anakku Bagong. Sebabipun menapa, Kakang? Teko jengan diko Kakang nampi penangisipun pun Bagong. Bagong ki nembung karo aku dheweke arep bangun desa. Ning bangun desa mau ora bakal kelakon nek tanpa dibiyantu karo kowe Manikmaya. Kula kedah sabiyantu menapa, Kakang? Mangke menawi saged kula tartemtu sabiyantu dateng pun Bagong. Jarene ana dewa sing misik karo Bagong nggone nglakoni tapa. Anakku nglakoni prihatin tumuli ana dewa ingkang misik karo anakku Bagong. Desa iki bisa maju lan bisa dibangun kanthi becik. Ning yen to tengah-tengahing desa mau kudu dipendemi ya kuwi wujuding pelem pertangga jiwa Jambu Dipanirmala. Gandeng sing duwe panguwasa kayiwangan kuwi kowe Manikmaya. Mula aku njaluk Dipalilah. Aku njaluk lilamu ora ketang mung siji pelem pertangga jiwa lan siji Jambu Dipanirmala. Bagong paringana menggo syarat supaya nggone mbangun desane iso kaleksanan lan iso kasembadan. Mergo nek tanpa nganggo syarat mau, aku mesti kuwatir nggone mbangun ora bakal kelakon. Nggih, Pukulun. Kula nyuwun Jambu Dipanirmala kalih pelem pertangga jiwa mboten ketang namung ingkang cilik-cilik. Sing cilik iki jenenge apa? Sing pentil-pentil. Sing cilik-cilik. Petro iki senengane mancing-mancing ora. Aku kira mancing jeneng woh sing cilik iki ana jenenge lho, Kang. Lho, woh sing cilik iki ana sing jenenge. Mrene opek pelem kok cilik iki jenenge pelem sing isih pentil. Heeh. Mula nembung mboten ketang sing alit-alit sing isih mentah mboten apa-apa pun. Ning sing penting kula pikantuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipanirmala. Ya, Pak? Heeh. Nek kowe isih ngaku aku ki dulurmu tuwa, mestine kowe ora kabotan bantu karo anakku Bagong. Mergo dikapak-kapakno iki ya isih ponakamu dhewe. Iki isih kula wargamu, wong iki ya anakku, aku kakangmu. Mestine pun mengaten, Kakang. Dipun menapak-menapokno Kakang Ismaya menika tasih kadang kula sepuh. Lah iya, mula aku njaluk ora ketang siji. Wenehna karo anakku Bagong pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipanirmala. Nanging kula nuwun sewu, kula gadah syarat supados sak mangke kula ngaturaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipanirmala. Syarate apa?
apa dadak tuku, apa dadak dijoli apa kondo. Nek Semar duwe mesti tak aturake, tak wenehke karo kowe. Ini nek syarat mau aku ra iso nglakoni ya sing gedhe pangapuramu. Aku ra iso ngaturake jer. Nyatane aku ki wong sekeng wong ora duwe. Aku ki ming batur, aku ki ming pono kawan. Syaratipun boten awrat. Tuwin boten wujud brana picis Kakang Semar. Lah apa? Syaratipun kula namung kepengin wonten titah setunggal. Ingkang boten nate nyembah kalian kula, boten nate tata krami kalian kula. Kula badhe maringaken pelemberto anggo jiwa lan jambu dipunirmala menawi titah menika purun nyembah kalian kula saha ngaturaken tembung basa kebaking tata krami kalian pun manik maya. Weh, lah sapa kuwi? Apa anakku Gareng? Apa Petro apa Bagong? Yen pancen anak-anakku kuwi pancen bocah sing ora kena ditata. Mula linampa ya kudu nganggo ati sing sabar, nganggo ati sing ikhlas. Mboten Kakang. Lah sapa? Kula namung nyuwun jenengan dika Kakang Semar wiwit dinten menika kedah nyembah kalian kula. Kedah basa kalian kula jernyatanipun kula menika dewaning para dewa. Kula menika sesembahanipun para titah. Sak jagat menika sami nyembah kalian kula namung setunggal titah ingkang mboten nyembah inggih menika pun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya. Kula badhe maringaken pelemberto anggo jiwa jambu dipunirmala. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian pun manik moyo kersa ngakoni bilih kula menika sesembahanipun Kakang Ismaya saha Kakang Semar ngaturaken basa kalian kula Kakang Semar Budranaya. Aku inggih Kakang Semar. Manik moyo kosek to aku ki rak dulurmu tuwa to. Arep saiki aku dadi wong kere. Aku dadi gedhi balening jagat. Aku mung dadi ponokawan. Ning ra aku iki isih dulurmu tuwa. Aku iki isih Ismaya, Ismaya iki kakangmu. Nek wong sak jagat pun nyembah karo kowe mergo kowe iki dewaning para dewa sembahaning para titah. Mangsa bodho. Ning apa ya kowe tegel yen to kowe ngendhak karo dulur Werda. Kowe ngendhak karo Semar Badranaya. Supaya aku nyembah karo kowe. Lah kok abot timen sarate. Lah kok dadi kaya ngono kowe mentolo karo aku. Mentolo ngendhak karo kakangmu dhewe. Aku wis ngalah ora urip eneng kayangan. Aku mung trima urip eneng jagat, mongko uripku mung dadi batur, uripku mung dadi kawula cilik. Kuwi wae isih arep mbok idak-idak sirahe kakangmu dhewe supaya aku nyembah karo kowe, supaya aku basa karo kowe. Bagong, lah kok sarate abot temen tole. Sarate apa, Pak? Lho, kowe kira ngrungokke apa piye, Gong? Aku makler iki mau. Caedan ora. Wah, ya ora ngerti kaya wan krungu wong crita iki, lho. Penak banget. Tangi-tangi Semar wis tole, Bathara Guru, Bathara Guru. Apa e, Pak, ene masalah? Kowe arep diwenehi pelemberto anggo jiwa jambu dipunirmala. Ning kudu ngurbanake karo bapakmu. Bagong, waduh. Ngorbanke maksude? Ngorbanke aku kudu nyembah karo adiku, aku kudu ndodhok, kudu laku ndodhok karo adiku. Kudu tata krama, kudu basa. Nggonmu arep mbangun desa kok ngorbanke karo martabate bapakmu dhewe, Bagong. Aja, Pak. Aja. Jangan, Pak. Jangan kau lakukan itu, Bapak. Bong, arep ngopo le? Arep ngopo kok mripatmu mendelik abang kaya ngono? Gong arep ngopo, Gong kok mripatmu mendelik abang ngono? Ngelih aku. Lho. Aku anggere ngelih mataku abang. Iki ngawur ora. Mangke riyen Bathara Guru kula tak wawan pirembagan kali sampean. Bagong ya gene iki to maju ning arep ulun malah sajak malang kerik ora duwe tata krama kalan panjenengan ulun. Wigatine apa? Sampean paling pangandikan apa wau? Pelemberto anggo jiwa jambu dip apa to?
Dipanir malah, dipanir malah. Ajeng mang paring ke kali kula. Neng sampe bapak kudu nyembah karo sampean. Bapak kudu tata krama karo sampean. Ha. Neng kaya ngono kuwi Bagong sing ra mentala. Aku sing ora mentala pukulun. Bapak ki bapakku e, Semar ki wong tuaku. Nah aku mung perkara kepengin pelem karo jambuhe kok dadak ngorbanake martabate bapak terus aku ki anak macam apa? Hah? Ora masalah, sampean ora ngekeke pelem bertangga jiwa. Ora masalah sampean ora meneh jambu dipun nirmala. Ora ngerti kondange Bagong, Bagong ki tukang nyolong. Anggere ketemu kayangan tak rontok ki kabeh. Asli tak gawake sengget tak gawake Bagor. Enteke tenan sing pentil-pentil bener rasane sengget iki. Ben mangkel aku. Ora urusan pokoke. Sengget iki kok gedhe cilik tak sengget iki pokoke. Nek sampean terus akon bapak kon nyembah kon dodok karo sampean kon tetong krama padha karo Bagong mumpun duweni pepenginan yang korban ke karo martabak anu martabate bapak ora iso aku nglakoni kaya ngono. Lah kok kita malah ora basa kalau panjenengan dulu apa kita ora kepengin kedurungan pelem mertangga jiwa jambu dipunin mula tak hapus kok pikir aku wis ora bangun desa ora apa-apa masyarakat wis krungu dhewe kabeh iki mlumpuk masyarakat sak kelurahan pring apus aku menangka pengareping kelurahan wis do ngerti kabeh. Nek nggonku arep golek srana, dadak ngorbanake bapak, tak jabel keinginanku. Ora sida mbangun desa ora masalah. Nek aku kudu ngorbanake karo bapak, ora iso ora apa-apa, ora mbangun ora apa-apa. Lah kok dadi kita malah wani karo panjenengan ulun? Wani wae sing tak wedeni apamu, Bagong ki dawa dirasa sapa-sapa e. Nyepeleke. Kowe nek nang kayangan kono disembah-sembah para dewa, sapa-sapa tok dawuhi? Sawa-sawa dewa tak jauhi wedi karo kowe inggih pukulan nang kene. Sarang penyamun nang kene. Wak nyepeleke ora. Bagong ora apa-apa aku tak nyembah, aku tak basa. Aja, Pak. Aja, Pak. Aku sira mentala. Aku ora tegel nek bapak tumindak kaya ngono. Padha karo aku le mbangun desa iki ngorbanake karo bapak. Aku ora iso nglakoni, Pak. Wis bapak meneng wae. Tenang nang kono. Nek pancen iki si butal dari gua hantu iki. Wis omong-omongane bocah. Are ngisruh kanan kene. Ora usah wedi, Pak. Mati ta wujud dembelani wong tuwa. Guru. Hus. Nganggo Bathara. Ah nesu kok. Nesu nganggo Bathara. Bathara sapa? Saiki ngene, sampean bali nang kayangan. Bali nang kayangan. Aja pisan-pisan ganggu gawe bapak. Aku ora ngarepke pelem pertangga jiwa jambu diponir malah ora masalah. Ora sida bangun. Ayo mulai kana. Jaya ora nggo apa-apa. Malah gawe masalah. Paling ora ya peyek-peyek apa-apa. Porambak. Rambak kebo. Sing iso mara nang cangkem dhewe. Gantil lho ya, senengane ora. Hah? Ayo, ana apa? Ki ulun bali nanging bareng kelawan jeneng kita. Lho, ngapa aku masalahku dadak tekan kayangan? Mergo kita wis wani karo ulun. Kita kudu ulun cemplungake nang kawah Candra Dimuka. Oh iya, ayo, lak turuti. Kowe ngerti ora kawah Candra Dimuka iya apa? Kolam renang to? Kolam renang dongkol matos. Kawah Candra Dimuka iki isine geni, cemplungke wong sing dosa-dosa kuwi kata-kata lain iki neraka. Weh, lho salahku apa? Kok aku dicemplungke nang ngendi? Neraka. Neraka? Hah? Kita wani karo dewa. Wani iki ra mergo kelakuanmu. Nek sampean ora ngendak karo bapak, aku ora bakal wani karo sampean. Sopo wae sing arep ngina karo bapakku? Sing arep ngidai dak martabate Bapak Semar. Aja kok menungso. Dewa wae aku ora wedi legane ngatiku. Ayo, arep tanganmu papat. Kowe iso nggawa pedhang, iso nggawa clurit, iso nggawa tombak, iso nggawa apa-apa. Nek aku ora wedi mungsuh kowe. Yen ngono, karang kadempel bakal ulun bumi angus.
Karang kademul gane semare. Kleru kowe ya kono bumi angusen. Eh Bagong edan ora. Bagong desamu iki jenenge apa? Pring apos. Kok karang kademul guru kok kleru. Dewa kok luput. Iki ape lho ora sengaja kleru. Isin aku wirang bebareng. Bagong, dalem Bapak. Kae ora wedi. Ning Bathara Guru kae aku ngerti watake mergo kae iki adiku. Nek wis ngono kae kekarepane ora bakal kendho. Kae engko ora ngetapke para dewa-dewa gawe rame ning desa Pringapus kene. Wah, lah keparat. Ora ngerti nek aku iki juara wusu. Waduh. Wusu ya apa, Gong? Pencak silat. Kowe wani mungsu dewa. Wani wae ora ana wedine mungsu sapa-sapa. Lah nek wani kowe kudu tanggung jawab wis wani nantang Bathara Guru ya kunu wani ngrampungi perkarane. Siap, rasa kuatir. Kae mesti nggawa anake lanang Bathara Indra. Anake meneh Bathara Brahma. Ora lali nggawa Yama Dipati. Penyarian yo mesti melu. Weh lah Pak Carik barang melu-melu. Ora Pak Carik. Penyarian. Penyarian sapa Pak? Dewa. Dewa akeh padha tekan kene mesti bakal mbesmi karang kadempel. Bagong nek pancen kowe wani tenan nek iso yo singkirno. Mergo kekarepamu ki ana magepokan karo dewa. Syukur bagi kowe iso ngelingke marang klerune Bathara Guru. Yen kowe iso ngelingake kowe mesti bakal entuk lembar tangga jiwa jambu dipa nirmala. Siapa? Ora bakal mundur sejangkah. Nyuwun pangestu, Pak, medal Jawi lho. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kalian meling sisan nggih, Pak. Nenten apa-apa kula mangragati sisan tulung dijejerke kalih. Anu sapa? Duka Lawas. Ora pun sedo. Heeh, iki jajarane ana kulanu selo to ning mang keduk sisan. Lho, dinggo sapa? Dinggo kula. Lho. Lah kok kowe malah pamit mati? Ah mesti mati mungsu dewa e. Bathara Brahma niku dewaning geni. Monggo kula ming kaya ngene. Bathara Brahma nggawa tepas. Wuk. Genine mlayu ngobong kula. Kula mati. Yama Dipati dewa tukang jabut nyawa kula lagi mlayu-mlayu jabut nyawane modar. Arep urip saka ngendi? Pun titip sisan dibancaki tekan nyewu nggih, Pak. Aja ngono, Gong, aja pesimis. Aku ora bakal wegah. Aku mbantu karo kowe. Kowe adikku kok, Le. Kowe adikku kok, Gong. Kowe lara tambani tak tiliki kok kowe mati aku meneng wae aku iki kakang sing kepiye? Wah, Mas Gareng. Matur nuwun, Mas. Iya, padha-padha. Matur nuwun. Arep kowe iso tak repoti tok sak sili dhuwit. Ning ternyata kowe sayang karo aku. Ayo, kowe cilik lara gedhe tekaning pari tak belani. Ora ming kowe kok. Ora ming Gareng. Oh ya tak tresnani le. Aku nek omong-omongane ora ana kowe rasane sepi. Nek wis kepengkok masalah kaya ngene, mongko masalahmu abot. Mati ra wujuti wis ben. Aku lara tekaning pati mbelani kowe. Aku ikhlas, Gong. Ayo petuke bareng-bareng dewane. Petra! Petra! Betul.
Wong mang ape diloloi biteng. Acile. Anak gede sisan. Ramaya Petro kakakku ben. Ayo Petro. Matur nuwun ya, Tru. Ah Semar wis. Ngesel-ngeselke Wiyogo. Mas Bagong. Kula dados garwa sampeyan menika boten namung setunggal kali dinten. Nanging pun ngrasake pait getire wong omah-omah. Sampeyan penak, kula yo penak. Sampeyan ra penak, kula yo ra penak. Sampeyan penak, kula ra penak. Niku wis bola-bali. Mula nek sampeyan gegeg perkara, nek sampeyan gegeg masalah kaya ngoten, kula ora trimo. Dewa-dewa ajeng kula tergalangi. Sampeyan mati, kula kudu melu mati. Sampeyan lara, kula kudu kelasake lara, Mas Bagong. Tariem. Tariem. Ora ana nek kowe jebul tresna karo aku. Monggo kowe sak suwene dadi bojoku blas ra tau gawe kewedang aku. Ning iki ana kahanan kaya ngene iki jebul kowe sayang karo aku. Tariem. Ayo karo bojone kalah dhuwur. Dadi ngrangkul entuke nggon kono. Dari aku. Pokoke kula juru kangge pitawi. Heeh. Gabres lho, Kang. Cahe diane. Wes ya Tru, aku tak dhisik. Metu njapa metoke dewa ya Tru. Ya sing ati aku nusul ya, aja kuwatir. Aku nusul. Wis ponso borong anak-anak udah dirampungi. Ya mangko mangkasih. Nggih. Pokoke kula sababto ing kanthi sami geng iki. Sambung sapa-sapa Mas Bagong menika kraos kelak kudu rumiyin. Kula puterke. Eh ngono wae aku njaluk pamit ya yo. Nggih, atos-atos. Kencang waru doyong, mak pong buk bolong kali cude, sapa sing gawe? Pripun di? Wonten menapa dina di prawas di Bathara Guru ngawis sanggane Purawadya Bala Durandara? Mangga dinten sak mangke kempalipun wonten ing Madyapada, menika wonten napel wates karang kadempel. Wonten menapa Adi Guru kepareng ambabaran ing sejati dateng ngroko ing sithik pangadalu-dalu? Ya pukulan nadyan ingkang putra pun penyarian cumadong dawuh. Pulun adhan putra ing Bathara Indra cumadung dawuh, pulun kula pun Brahma cumadung dawuh. Pulun adhan kula pun Yama Dipati cumadung dawuh. Kakang Naruto, menapi? Tuk sumbering nelampan menika krana kula nampi dawuh timbalanipun Kakang Ismaya. Supados kula sowan utawi kula tedhak wonten ing Madyapada, kula hunyang wonten ing Janaluka. Ah inggih, lajeng jebul pinanggipun sami mlempak wonten bali wismanipun Bagong. Nalika semanten Kakang Ismaya paring dawuh kaliyan kula bilih Bagong badhe mbangun desa. Namung nuruti dhateng sasmita ingkang sampun tinanti dening pun Bagong. Pawangunan ingkang badhe winangun dening Bagong menika mangke boten saged kasembadan. Menawi dusunipun utawi desanipun Bagong boten ditumbali mawi dedharaning kayangan. Loh, dedaran kayangan menapa, Di? Inggih menika pelempret tangga jiwa miwah jambu dipa nirmala, Kakang. Ah, dalah. Nuwun sewu. Gandeng Bagong menika atmajanipun Kelurahan Semar, Kakang Ismaya. Monggo nyatanipun Kakang Ismaya menika kadang paduka sepuh. Menika kadang tinuwu reda. Milawan menapa menawi paduka Prabu Batara Guru maringaken wujudipun pelempret tangga jiwa lan jambu dipa nirmala sabab
kayangan menika tukulipun kathah menika dados daranipun para Jawata. Menawi namung kalong setunggal menapa kalih kemawon kula kinten mboten dados sabab di mestinipun mekaten gagang nanging nalika semanten kula ngaturaken syarat srana supados ingkang rayi maringaken pemertonggo jiwa kalian pun Bagong. Lho, syaratipun menapa? Syarat srananipun mboten syarat kejawi namung kula nyuwun satunggiling titah ingkang mboten purun nyembah tuwin mboten purun tata krama kalian kula. Wiwit dinten sak mangke kersa nyembah dateng pun Bathara Guru lan tata krama dateng kula Kakang. Mangke riyin. Titahe mboten tata krama lan mboten purun nyembah dateng Paduka Diprasdi Bathara Guru menika sinten? Inggih Kakang Ismaya piyambak. Krana Kakang Ismaya menika rumaos tinemu werda. Kalian ingkang rayipun Manikmaya tumuli pendak-pendak pinanggih kalian kula mboten nate nyembah tuwin mboten purun tata krami. Wiwit dinten menika Kakang Ismaya kula sampun supados nglampahi tata krami tuwin nyembah dhateng ingkang rayi. Meh kemawon Kakang Ismaya purun ewadene atmajanipun Bagong malah nguman-uman dhateng kula Kakang. Malah sak mangke sampun kula tetepaken bilih kula badhe ambesmi dhateng Karang Pradesanipun Bagong. Ingkang sampun mantun dhateng rayipun Manikmaya. Ah, dalah. Mangkir yen. Kula aturi sabar nggih, kula aturi sabar. Sampun ngantos kesesa mangke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Mangkir piye to? Bagong menika namung betahaken pertangga jiwa lan jambu dipunirmala. Mbok menawi namung setunggal. Monggo kayangan menika tukulipun kathah. Mbok inggih wonten mulungke menggali paduka dipunawisi Bathara Guru kepareng maring ana wujudipun pertangga jiwa lan jambu dipunirmala. Nanging sajaipun anggen paduka maringaken syarat srana dhateng Kakang Ismaya. Menika kula nuwun sewu nyocok dhateng manahipun anak-anakipun Kakang Ismaya klebet Bagong. Ning nggih mboten nama mokal. Ing atasipun anak menika nyumurupi dhateng tiyang sepuhipun badhipun ndak dening paduka dipunawisi Bathara Guru menika mboten ikhlas menika sampun mboten nama aneh. Sampun mboten nama mokal. Mekaten Kakang nggih. Tumrap kula menapa ing dipun ampahi Bagong menika leres mergi mbela dhateng tiyang sepuhipun. Lah lajeng menawi badhe pramesti Bathara Guru menika badhe ambesmi Karang Pradesanipun Bagong agengipun inggih menika karang kadempel. Ah menika mangke rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Tan wurunga badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan menika mboten prayogi. Kakang Nurutu, nabi. Nanging manah kula wiwit seperika seperiki mboten tentrem tuwin mboten ayem krana pakartinipun Kakang Ismaya anggenipun sampun mboten purun nyembah kalian kula tuwin mboten tata krama pendak-pendak kula pinanggih wonten ing jagat mongko kawanguran dhateng para kawula titah ingkang kathah sedaya sami ngraosi ngatasipun kula menika dewaning para dewa teka Kakang Semar mboten purun nyembah kalian kula menika ateges Kakang Semar menika tansah andhejering sasra wirang. Dhateng rayipun Manikmaya mila dinten sak mangke kula mboten narimakaken. Lan sampun kula tetepaken gandheng Kakang Semar tetep mboten purun nyembah tuwin mboten purun tata krama kalian kula. Langkung-langkung Bagong sampun wani kalian Bathara Guru sak mangke kula dawuhaken anak-anak kula para Jawata supados ambesmi inggih menika papan dunungipun Bagong. Wah, ampun ngaten tadi. Menika mangke mboten prayogi lho Di, kajengipun. Menika sampun kula dodho. Sampun kula niati menawi Kakang Rodo mboten badhe tumut-tumut perkawis menika mboten menapa-menapa. Ingkang baku sedaya para putra Jawata kedah lumarap dhateng Karang Kadempel. Menawi saged Bagong dipun bondo tanganipun dipun krincung sukunipun. Dipun beto wonten ing kayawangan dilebetaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Ah, dalah. Mangkir yen. Lah kok malah saya ngombro-ombro Bagong maritipun lara pakan wonten ing kawah Candra Dimuka menika dados pundi? Ah, umami aku kula menika matur kata-kata dhateng kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru tertentu sampun boten dipun agem. Jer sak mangke paduka nembe katarungku dhateng hawa nepsu ingkang sajaipun sampun boten sagedipun sirep. Monggo, Di. Nanging kula nuwun sewu lho. Menawi jeng andika kewirangan kalian tingkah lampahipun para panakawan kula semanggaken. Langkung-langkung menawi paduka Adiguru menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Kakang Ismaya, kula trinanggel piyambak. Penyarikan kula wonten timbalan. Indra wonten timbalan ulun. Bathara Brama wonten timbalan ulun.
Iya Madipati Kerit Lampit Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Bareng. Kabeh para wadya bala Durandraja nang Kangkeri. Yen to ana kawanat majaning Semar Ketok Mbok Garing Mbok Petruk Mbok Bagong. Bandanen tangane kerincukan sikile leboke ana ing pakunjaran tumuli leboke ning kawah candra dimuka. Nah yen to kabeh bondo kalani tegese duwe kekuatan ingkang bisa ngasorake lawan para Jawata. Ora sawedi kangelan bumi angusen karang kademelan papan pernai Bagong penyarian Indolan Bromo. Prasto dapat duka warang nyun pamit madal pasilan. Prasto dapat duka warang nyun pamit Pukulun. Ih Pukulun adian ingkang putra Bromo nyun pamit. Hingga Pukulun adian kula nyun pamit. Surti ting hati-hati duga-duga digawa. Ojo nganti kaya bocah cilik atma jago kabeh. Mangkir piye di? Sepisan malih kula tak matur. Kula tunggak dadap godhong waru tegese prada mboten melu garap mboten melu-melu. Perkawis menika monggo kula atur anggel piyambak Kakang Rodo Lenggah ingkang langkung mrayogi cekap atmaja kula sedayanipun Kakang Kanika Putra. Nggih, ngestaken dawuh di. Mungsuhe iki do mabur, musuh dhewe iki dewa-dewa, mulo ngati-ati. Dewa ngene disawang cat katon cat ora. Dewa? Heeh. Dewa iki kaya demit, dewa iki kaya jim. Nek dipandeng kayane ketok, ning nek dikedhepke engko ilang. Wah, nang ngono kudu nggo senter. Lho ngopo? Nggo nyenteri men aja nganti ilang, nek gelut kok mungsuhe ilang ketok ya dilar menang saka ngendi? Sing penting diantepi le. Diantepi. Nyawang nek pancen kowe iso ora kedhep suwe, aja kedhep. Nek kedhep engko mesti ilang. Bujur ketara meneh. Terus kowe kedhep ilang meneh. Oke, penitenane mataku. Iya. Men ora kedhep dadi ora ilang-ilang. Iya. Sing prayita ngati-ati ketok iki hawane srodo adem-adem ngene iki. Semilir-semilir ngene iki. Ketoke nek dewane arep teka kene kok. Apa? Hmm. Nek kira-kira ana swara makna nek ketok wis kuwi dewane. Jotosi ya, Jotosi. Aku Jotosi, kowe Jotosi. Gareng nanti gareng? Gareng masuk angin. Aduh. Saiki kok ana alasan ya rumangsaku. Anggere menar nyambut gawe endi sing masuk angin, endi sing migren, endi sing vertigo. Ayo, ayo mbok ya wong bareng ya awake ringkih kok. Tru. Hmm. Kok kaya mambu. Minyak serimpi. Ah iki. Ki tandane diwar teko. Ki arep dadi wong ngati-ati go. Heeh. Kok malik meneh, Truk? Mambu apa? Dupa. Ah. Dewa iki makmane dupa. Ki arep teko iki. Heeh. Iki kok kaya sapi teng ya ngene, Truk. Kuwi aku ngentut. Mangan batang, batang dengkulmu. Wambune ora omong. Neng rai iso ireng. Aja kok meng mambu neng rai wae iso ireng. Kurang ajar wae, Truk. Ndene geng nek teko kene ditandai nggo. Heeh, aja kuwatir. Yo. Thank you.
untuk dilamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo nanggon mamat gawe gelariro wang wang ngopo iku iki Kang sing marahi bogongku plentingan ya iki lah ngopo wis ngene iki cilaka wae do dirambati cokor dirambati cokor wong aku sang ngula lho ayo ora wedi ya ayo ora ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon catora. Wong milahi. Mas Tunomo sidam sekaring bawono langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara penyarikan. Lho, iki sapa ngandeluk tanda tangan Pak Carik? Pak Carik sapa? Kuwi Bathara penyarikan sing arep kuwi. Walah, branyak pasemone, branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata e wadah. Sapa wae? Ulun Atma Janing Bathara Guru ingkang angka papat. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya. Sing arep ulun Bathara penyarikan. Iki Bagong dasar kepara nyata. Ngapa dewa-dewa dateng karene? Lho kok sik to, kowe kok ora basa karo dewa iki anggepmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa. Wis pancen tak niati. Tak basa nono malah ming dame. Rasih to gegeran percuma, ya Tru. Ha iya. Mati tak wujudi. Bathara Guru ya sang hiwang manik maya. Ya sang hiwang jagat giri pratingkah. Wani gawe syarat bapak uwa nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku sang hiwang ismaya uwi kakane Bathara Guru. Hah? Kok kan nyembah? Anggepnya apa? Kowe dikongkon bapakmu kan ngajar aku kan bondo aku toh. Dasar kepornyoto. Yen kowe mani karo sang Hyang Bathara Guru kuwi tak bondo tak mlak krincung sik lebokke ning kawah candra di muka. Aku ora wedi aku. Rek. Lho. Sopo, Gom? Rek. Kok rek? Penyarikan lek ngundang rek ngono wae. Nek gedhe ya su ngono. Ngawur ben sih sale nesu. Piye, Ndra? Kowe sing ana gelut ya, Ndra? Hm? Piye? Radiomu piye, Ndra? Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Wene Indra pleret. Ayo, arep Jawa ngembelo siramu greleng pancamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru kene ngono adu argumen karo Bagong. Ora minggat saka arep aku tak cekel alboke ning kaca ndur di muka. Bagong kene margani batimu. Maju, legane kados ben mutar mbok men apa. Kalah mutlak piye? Piye dewane ampuh tenane? Oh ampuh. Aku diantem penyarian dies kena nggon sirah. Deweke ngoyak aku tak incem wae ngantem bola-bali tak tadahi tak saut tangane arep tak antemi.
ora kenal lah. Ora kenal piye? Kaya nganggo aji lembu sekilan iki lho. Kaya-kaya ana sing duwa ngono lho, ana betenge lho. Tak antuk-antuk maplek ngono ning kaya ora tekan. Waduh lah piye ya, Kong? Waduh. Ha iki ra imbang iki. Dewa kok do seneng to nganggo aji lembu sekilan. Monggo aku emoh lho. Kok emoh? Ha kayane kena ning ra kena. Kayane iki mak bol kurang sekilan. Ayo wes. Rugi no. Ayo. Piye, Kong? Matur, Bapak. Nek Bapak ra iso ngkei pepadang, piye? Awak dhewe kalah tenan karo para dewa. Yo. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis berlut karo dewa, Pak. Rame banget, Pak. Weh, wis perang. Wis, wah geger ora karo-karuan. Ning kocapo. Kocapo piye? Bareng aku areng ngantem karo Petruk iki, anggere tak antemi kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena. Ah, kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi aji ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ora iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane? Aji kuwi bakal ilang nek disembah ping telu. Terus le ngantem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Heeh. Piye, Tru? Mangkat. Oke. Nyembah ping telu. Sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ha iya. Ditenana slendri iki wis. Yakin. Ah, wis tak sembah antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Ngopo, ayo Bathara Indra kalahno mati cereng aku. Bathara Indra napa? Waduh sajake wis diblakake karo Siwana Yantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping telu terus diantem sak kayange. Mongole ngantem dimatke tenan. Nganti pecah cilaka. Jai Bathara Penyarikan. Iya kakang, mati aku Dian Petruk anu gareng ngawur banget. Waduh. Ila dal. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendelikan. Ponokawan gareng Petruk Bagong. Kuat
nadai daya kekuatan genine Bathara Brama. Aku meguru karo kowe legane ati. Para putra dibujung hakni ingkang sak lumbung Bandung gedene Kelora Semar Sigel tanggap lenggah begogok kaya tenggok datan mobah datan musik parandring mangke dateng ingkang niakni mboten ngobong Kelora Semar Badrana Parandring manjing angganing Kiai Ismaya. Atase pono kawan kok ngora arek dewa ora mung ora arek dewa ngora arek pasir wae kulino ya kare ngopo wae aku ya Madipati wis ngerti rasa ngenalke aku Bagong wis ngerti ayo kowe gelem tak boyo neng kayangan apa ora ora nadyan modar ora bakal aku gelem tak boyo neng kayangan woh ladal wani harau sing tawar dene omong jiabut nyawamu wooo jiabut untumu waduh wah ini kok nekat ini aku rasa jabut nyawa rasa jabut untu kok nyawa jabutan ini orang cepet-cepet lega kok jabut ini gak usah mati orang kok nyawa jabutan ini masalah ini orang dul kena lo ngeget-getin yang kena kuih ya. Dut ngono, ora apa-apa ora kok dut ngono. Ayo kaget mesti. Hei, mesti. Weh, lada. Ora. Edian omongane, omen sak karep kowe. Sadrunge jabut nyawane Bagong. Tiban tangane bakal ora jur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem? Sing ngomong ra iso sop. Waduh! Wah! Madipati kenang apa? Aduh. Wah. Waduh Bagong ngawur tenan. Edian. Wah. Au. Nganti ra iso omong.
Ayo, Amos, iki sapa iki kaya teko. Teko dengkul kita kuwi. Ah, ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Ah, kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Arep melu-melu perkara iki. Mati kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngile karo Adi Prabu Bathara Guru aja nganti melu-melu utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Isma ya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk utawa aton ngeyel. Wis ora lumrah ora jeneng aneh nek dewa kok bubar mungsuh pono kawan. Ayo. Nyembah ping telu ngantem dewa weteng medun. Ha. Wah, mula kok dewa do gegem kuwi kabeh. Wis ditutupi kabeh. Wah, lah ya musuh ponakan mesti dimatke, tamatke. Ndi ngenamu? Hus. Ngenamu jengkelmu. Duwe ora, eh duwe. Rasa ulun ora melu-melu berkah, ora melu-melu lunga. Ora melu-melu lunga. Ora gelem lunga. Sampun ya ya wae. Sesumbar lindu bumi kunjeng kumalu dukuntur katuk ngong lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ngong milah yang mas tu nomo sidam sekaring bau nolang iyi lah kok dadi kaya ngono kananing para panakawan apa pancen wis diajangi jembar karo Kakang Ismaya yen to panakawan kudu wani kalan para Jawata nala garing Petruk Bagong kita wis gawe wiranging para Jawata nganti padha kapracondang bali marang kayiwangane dewi-dewi yen pancen kita digdaya sak wong atwa kita kita kudu kuat nadai cestri sulo. Yen kita kuat nadai cestri sulo, ulun ngakoni, lan ulun bakal maringi wujuding pelemerto nggo jiwulan jambu diponir molo, pono kawan. Melayu-melayu kok njur ndelik. Mungsuhe sapa kok kaya kami gilat. Nek iki ora baen-baen, Pak. Nek ming dewa-dewae ora kita ming paitan wani, paitan kendel, nyatane iso ngundurke anak-anake Bathara Guru. Ning barang sing maju Bathara Guru dhewe. Monggo nggawa pusaka murup nganti kaya srengenge wah blerengi. Kae jenenge Cestri Sula kuwi pusaka kadewatan. Mula aku terus nyaut garing Bagong tak saut tak jak mlayu. Piye papah kanan iki nek bapak ora iso ngrembug karo Bathara Guru iki mesti lebur tumpur tanpa dadi kahanan kene Pak. Menengo tak jawab e Bathara Guru.
Pariko ten prayitno semuriris semuriris eko balik titi yoni gondo yoni ngong trisunya punomo sasi kilar kilar ngong manik moyo Kakang Ismoyo wonten dawuh. Eh kok sik to, nek kaya ngono kuwi apa apik to, lah iki kira anak-anakmu dhewe to arep ragane sarwa sekeng. Ragane sarwa kuciwa. Nala gareng Petruk Bagong kira isih klebu anakmu, wong kuwi ya anakku, mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling cestri sula. Hah? Nek nganti kena anakku, wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ing badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentolo tenang karo anakku, mboten mentolo sabab menapa? Krana anak-anakipun Kakang Ismaya ingkang sampun mboten ngertos tata krami. Sampun wantun kalian para jawata wekasan, para jawata sami bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula mboten narimaaken Kakang Ismaya mila dinten sak mangke kula suwun Bagong badhe kula beto wonten ing kayiwangan badhe kula pejahi piye nula garing wis nehne wae Pak mangane iki oh aku ya mathuk kekke wae Pak hooh Pak kekke wae mangane mung ribet-ribeti uripmu saku tak modar wae Pak eh aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani aja nganti ana wong sing wani gendak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing iman, aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu. Aja nganti atimu gelo. Sing munggah ning kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukuman. Kakang Ismaya saga. Eh ora saga sebab apa? Ah, urip ya wis ketuan ning alam padhak. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek Bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane garing wis ora satok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora sah ora duwe bapak, ora apa-apa kowe iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis napa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Pak lurah, Pak lurah dengkulmu kuwi kok karo bapak ora tresno blas kok. Wis gage aku gawane ning kayangan. Nek bapak dipeto teng kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mung arep dicemplungke ning kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cemplungke kawah ya gelem. Aku ya ora melu, aku ya melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya iso ora ana gunane. Kowe melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Wis aku nek kowe do mati kabeh. Sing urip sapa wis jajali? Nek ora aku sing urip. Hah? Sing nampa warisan sapa? Hah? Pikiran to? Lho nek aku nduwe anak, peputu aku tak dom, kan iso anu iso dienggo pengeling-eling nek iki putune Semar iki anake Semar. Ora melu le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi aku tak melu bapak ya le. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya Gong. Mangkat to. Guru malah anakku loro gareng karo Petruk. Sagah maki liyadine. Menawi ngaten tetigo. Iya. Monggo. Menawi Kakang Semar Dura Sembodo sampun ngantos nglepataken dhateng kula menawi kula tiga lan Kakang Ismaya. Kula kandhumin minggah wonten ing kayangan. Gareng ayo Petruk melu bapakmu monggo Pak Klodra monggo Pak Klodra akan Pak ayo Bathara Guru monggo Kakang Ismaya.
rada gelem. Aku ya engko-engko urip rung tutuk e modar. Semar mati, Gareng cemplung ke kawah mati, Petruk mati. Aku mengkari marani neng omahe Gareng yu diutus Kang Gareng kon njaluk ke sertifikat. Marono ne Petruk yu kan diutus Petruk kon njaluk ke sertifikat kae lemahe di status ke aku. Sugih dadakan. Wis anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Kayak didol nggo mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Anen terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora ndek kanca. Kilang kilong kloap klaop. Pawo ya. Piye ta iki mau? Aku kok dadi ra melu to aku ki Kang Slupan apa ya? Bapakku mati. Gareng yo mati. Petruk yo mati. Ceniningan. Galake kopi kok yayaan. Slama tanganmu. Eh cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku neng suwane ngersane Sinuhun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werku Ndara. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Tidak dasmu. Yes. Wah, sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip, Bagong? Nyotong panung tak jembar iku Bagong jelem modal. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Untar bayarmu. Monggo Ndara Gatotkaca kendel e. Barbati oke mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin opara didomke kok. Apa ora bathi ning ijoli ayo kuwi. Sing parah ning kono kuwi. Ning ora apa-apa lah karang ya lakon tak sandangane dhewe. Eh. Oh iya. Aku ijin ndek Pakde. Pakde Togok. Menapa ora tak sowani? Aku wadul Pakde Dik. Adimu mati. Opo? Malah towo HP. Opo? Sing mati adimu Semar. Semar mati kena opo? Cemplung ke kawah karo adimu manek moyo togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Mana. Kaya gendira kae. Guys, men tak lapor karo Pakde Togok aku. Nek ora ngono ndak rande kanca. Nek Pakde Togok ora iso mbudidaya, piye carane bapak slamet saka tangane Bathara Guru? Aku dhewe sing arep budidaya nyelametke bapak saka cengkremane mungsuh.